Laden linadenan panglimbang 5 menit dina Kemis Pahing tanggal 15 Mei taun 2020 kapethik saka Injil Yohanes bab 13 ayat 16 tekan ayat 20. Koran Jawa Pos nate ngemot sawijining anggota warga masyarakat jenenge Udin Ikrama kang kasil nglungguhi kursi DPRD Ponorogo nadyan amung pawitan 78 swara pemilih. Jarine prastawa aneh iki dumadi jalaran sadurunge pemilu dheweke nganakake ritual dilangkai dening wong tuane kaping 3 sarta mijiki sukune wong tuane. Aku kelangan lacak apa wong iki ngerti makna sejatine ritual kang katindakake iku. Ora ana kabar uga apa si anggota DPR iki isih ngajeni wong tuane uga leladi masyarakat kang satemene kejaba wujud saka pasemon mijiki sikile wong tuane mau nanging uga ayan utama sawijining pejabat sakwise kasil lungguh kursi DPRD. Santo Yohanes sing waosan dina iki atur paseksen bab Gusti Yesus kang uga mijiki sukune para murid. Iki katindakake dudu merga Gusti Yesus kepingin utawa ngidam nglenggahi jabatan tartamtu jroning paprintahan bangsa Yahudi. Ananging iki katindakake minangka tulodo kanggo para murid. Gusti ora butuh kalungguhan lan jabatan, jer panjenengane sejatine kang maha kuwasa. Kepara panjenengane ninggalake sakeh kaluhuran lan kamulyan kasuwargan, banjur tedhak ana donya saperlu nebus dosa manungsa. Gusti ngersakake para murid nulodo sikap andhap asor dalem. Mula para murid uga sapa wae kang darbi karep nderek panjenengane kudu padha ngasorake diri antara siji lan sijine sarta tumindak laden linadenan. Saka kene Gusti Yesus mulangake menawa jabatan lan kalungguhan dudu sakabehe, dudu kalodhangan kanggo golek urmat lan pangaji diri, apa meneh kanggo ngenak-enakake awak, lungguh jigang sila tumpang, ananging kanggo ngladeni pepadha. Leladi pepadha iki kang saktemene mujudake intisari saka piwulang pakon tresna tintresnan. Para tresna pelem kinasih tulodo piwulang banget wigati kaparingake Gusti Yesus dina iki laden linadenan. Sapa kang kepengin luhur kudu gelem leladi. Mula sapa wae saka pendherek dalam Gusti kudu padha laden linadenan minangka wujud nyata saka pakon tresna tintresnan. Luwih saka iku, pakon iki kudu katindakake dening para pendherek dalem Sang Kristus kang nembe kasampiran panguwasa lan nglungguhi jabatan publik tartamtu. Ora nuhuni tulodo piwulang dalem ateges selak karo Gusti Yesus. Suwawi sami munjuk kunjung asma dalem Yang Rama so Yang Putra tuwin Yang Roh Suci. Amin. Gusti Yesus kawula muju sembah nuwun awit tilaran piwucal sarta tulodo laden linadenan. Mugi kawula tansah tuhu ing ayan saengga kawula saged dados seksi kasayanan dalem ing salebeting pasamuan lan masyarakat. Panjenengan kawula puji laluhuraken sareng Yang Rama lan Yang Roh Suci sakmenika sarta ing sak lami-laminipun. Amin. Kunjung asma dalem Yang Rama so Yang Putra tuwin Yang Roh Suci. Amin.